Jeglik karo Bu Sri iki ora iso nyambut gawe dhewe ngladeni para tamu undangan tanpa dibiyantu kelawan para tangga teparo sing wis kepareng bantu bau suku eguh pratikel kang sarta bantu tenaga lan apa wae. Mula awake dhewe bengi iki minangka wakile sing kagungan dalem panjenengane Mbah Ji utawa Mbah Jeglik utawa Mbah Kepala Desa ana ing Gelung saha Ibu Sri Haryanti Ningsih SE ya ngaturake gunging panuwun ingkang tanpa pindhan ingkang sampun sabiyantu bot repote anggone miwaha putra Mahargya Siwi bengi iki no. Oh, ngono ya, Yang. Iya. Bu Dewan ora iso masak dhewe kanggo ngladeni para tamu nek ora dibantu ibu-ibu sing masak ana pawon. Pancen bener. Pak Jianto ora iso ngladeni wedang kanggo para tamu tanpa dibiyantu bapak-bapak sing nggodhog banyu utawa nek cara nggonku jayengan bagian wedang. Heeh. Pak Kepala Desa Gelung saha Ibu Dewan ora iso ngladeni marang para tamu undangan tanpa dibiyantu karo Sinoman. Sinoman, heeh, kae jenenge Sinoman Paguyuban Arum. Oh, ngono ah. Iki kudu dimatur nuwuni, Nduk, merga panjenengane Mbah Ji karo Bu Dewan kuwi ora iso leladi merga akeh tamu tur panjenengane tenagane iki ya nek ngladeni dhewe ora mampu, mula dibantu karo sing ana pawon sing gawe wedang lawan para sinoman utawa para peladen. Oh, ngono ya, ya iya. Sore mau semat ngendika karo aku jagongan gayeng kena. Ya, heeh. Mbah Ji utawa lurahe Gelung ki ora trima lurah kok asline kuwi dagelan, Nduk. Oh, ngono heeh. Lah omong karo aku iso ngguyokne aku lho. Lawak percil, lawak jok titik jok kuwi jarang iso ngguyokne aku. Nek Mbah Ji anggere omong pak celebang-celebung nu wetengku nganti atos. Oh, ngono heeh. Petuk karo aku sore mau lagi petuk ning nggon pondokan. Ik lagi mlebu ning omah. Lagi arep salaman karo aku. Wis adan kok, Nduk. Adan, heeh. Dalange rong bayaran. Ngono kuwi jajal piye? Oh, ngono. Langsung Bu Dewan jupuk duit langsung dilunasi awake dhewe. Oh, ngono heeh. Lurah kok lucune ra jamak lah ya. Ngono ya, heeh. Ngono ya, iya ya iya. Ah, mula bengi iki panjenengane ora kersa diwenehi dagelan, diwenehi lawak wong arep nglawak dhewe kok, Nduk. Oh, ngono ya. Nek ngenekane lawak mesti bayar. Oh, ngono. Lek dinyanyi dhewe lah mesti disumbang sing do rawuh to, Nduk. Lah iya. Pancen ya kaya ngono. Ah, wis Mbaji kaya ngono nek karo aku ki. Wong nyatane awake dhewe rene ora mung pisan iki kok, no. Oh, ngono ah. Biyen ya wis tau sowan rene. Oh, ngono ah. Dadi ki netepi janji sing do nalika semono awake dhewe pisanan. Sok Mas Kangko nek diparingi bagaswara sehat lancar rezeki, sok tak tanggap neh. Oh, ngono ah. Ya. Mantu pertama kae. Heeh, mantu pertama kae. Ya, ah, ya. Sire mantu kedua ki ya arep nanggap awake dhewe ning pas pandemi kae, Nduk. Oh, ngono ya. Mantu kedua kae jane arep nanggap kowe. Heeh. Lek dhuwit eneng. Wong sing putri ki dewan sing kakung lurah kok, Nduk. Ya, heeh. Ning nalika semono ora entuk nanggap wayang merga apa jenenge kuwi pas pandemi Covid-19. Oh, ngono ya. Iya iya iya, heeh. Nah, nalika mbiyen ora iso duwe gawe, dadi temanten putra sing nomor loro didadekne siji karo mantene saiki ya kuwi Mbak Wida Ari Febriani sing wis dhaup kelawan Raka Mas Mibahul Munir. Oh, ngono ah. Dadi dadi bengi iki mantene rong jodoh, Nduk. Oh. Rong jodoh ki lek miturut adat, kuwi kudune lek nanggap wayang ya rong bengi. Kok sik to, kok sik. Tak tuwapuk lambe. Wis aturke sore mau sambil menyelam minum air ora kudu rong bengi, ina akmalu biniat kabeh mi gumantung karo niate. Oh, ngono ah. Ya. Nek nalika semono ora pandemi mesti awake dhewe ya ditanggap no. Oh iya, iya ya ya kaya ngono ya. Katresnane panjenengane, heeh. Dadi sapa-sapa sing bantu lahir batin nyatane kemasyarakatane becik. Pak Lurah dadi kepala desa ya rong periode. Iki